Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abdihi wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marsudi rehing budaya karono luhuring budaya kinarya ukuraning jiwa Jawi narbuka pahargyan pangging pinanganten kekalih nenggih Bagus Adi Saputro AMD AT3 Atmuja Priyo Bapa Agusta Ibu Tina wingging saking Ketaman Indragiri Hilir Riyo kebareng daup kalian Kusumaning Ayu Roro Aprilia Susanti SPD GR Atmuja Pawestri Bapa Sutardi Muhroji Ibu Saryatun ing laladan Jeponan Wiringler RT kalih RW setunggal Manggung Ngemplak Boyolali lamun tinondro saking Mandrawa lir Padang Bulan Hanelai Padang bulan kekentaran nadengi purnama Nuhun Kandi sineratan sinukartan ning Panembrama saha mindring Budyastawa saking Gusting Kang Maha Agung satemah ambab bardaya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng sangyaning para Kampulo dasih para pinispuh sesepuh dalasan para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang tansah winanting suka pasuki para pangemban pangembating praja satriya nayakaning negaring kang pantes tinulat lekasing tias sinudar soneng bede mugeng manggi kepareng kaliyan lolo kula matur hangaturaken urut reroncaning tata upacara pahargyan prasaja ingri kalodhangan siang punika ingkang tertamtu kewala sampun katraken dening para Kurawangsa ing mangke kanthi tinerbuka sawanipun Serat Muja pinanganten putri saking Panti Busana kalajengaken rawipun pinanganten jalu miwah pasrah panamring Sekar Cepaka Mulya Saseli dening para tetuwangga ingkang piniji paripurna pasrah panampi
tumuli pinanggaken dening Ibu Juru Pangadi Busana linaju pamasing pandonga syukur sawetawis wondene mangke tata cara lepas lajeng nuli kalajengaken krubungan miwah pangabekten sawetawis atur pambagayana saking ingkang hamengku gati kalajengaken poto-poto pinilih dening para keluarga kinarya pratandha yekti panamanipun pahargyan ing mangke badhe wonten tengara saking parantara sawetawis kecak kula lenggahan kanthi marganing penggalih ngiras pantes paring puja hastawa puji hastuti ngentos paripurnaning gati kula nuwun prasasat linobeng ing penggalih ingkang dahat suka amarwata suta kapandhing rasa ingkang ndawek hamengun beja kadhi kelem karo baning memandhis sinanding ing kastuba mandhik kuncaraning penggalih dupenta jroning sasana pahargyan bakber hamblabar sangyaning para tamu kakung miwah putri ingkang sampun kepareng satata lenggah pepak ing sinaruja tatkala mangke sampun wonten sasmita saking parantara bilih Srat Waja pinanganten putri wus paripurna anggenya mangagem busana hamolas wadana tumeling mangke daya-daya pinundungan manjing wonten salebting sasana pahargyan linenggaken wonten ing kursi rinengga dening Kang Kinarya pamomong pangantining pinanganten putri nenggih Bapa Sutardi Muhraji sekalan Ibu Saryatun kinariyubyuk sangya para pagrayu kapratitisaken dening Sanggarya Semanten Almahira Makeup MUA saking Laladan Mojo Rembun Nogosari mugi kepareng Almahira Makeup MUA kasuwun hang rakit-rakiting pinanganten putri
manjing wonten ing palataran ingkang wigatos ing mangke hanggambelaken saking sasana pambiwara sedan kantun ing mangke keparenga Bapa Sutardi Muhraji sekalian kasuwun lumengser saking palenggan mujing pracima Panti Busana ingkang wigatos kinarya pamomong pangantining pinanganten putri nyuwun sewu linanggung ingkang sampun piniji kinarya paniti laksana miwah amratitisaken titi laksana ingkang sampun kadhapuk wonten salebeting krida dharma parigian mugeng mangke andhederek ngrigenaken sawetawis murih rancakipun parigian ingkang ginelar ing titi wanci kalodhangan siang punika sapisan malih ngambaliatur mugeng mangki sirat moja pinanganten putri tumuli daya-daya kasuwun rinakit manjing wonten ing palataran ingkang wigatos kinarya hanggemani wedal sawetawis